Kong. Kepiye. Weh. Kong. Iki ngono. Aku ape nuntut bales. Mergo. Biyen-biyene aku tau tok apa-apake nganti untukku protol kok kucuk. Kepiye. Weh. Ora kepiye. Aku wis nggawa ngumpulake para pasukan ing Reksa Buta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kong. Buta Begal. Kepiye? Tak sawang saka kadohan iki mau tak kira iki ana karnapalan Buta Begal. Weh, karnapalan. Iya. Sembrono kowe, Kong. Ngene Kong ya. Iki bakal cilaka kok. Mergo kepiye? Iki dina aku ngumpulno para pasukan Reksa Buta. Wis tak sangoni kabeh kalak sangoni Piandel Sigdaya. Weh. Mangkon dhisik Buta Begal. Kepiye? Iki ngono kok klumpuk nang kene karep kok napa? Lho. Kepiye to iki, Kong? Aku Buta Begal. Ape bales dendam. Weh. Biyen aku nate utawa tau kok kalahno. Weh. Aku krasa wirang. Mulaiku aku matur Sang Prabu Dalem Reksa Buta. Weh. Delalah aku dipercaya ngumpulake pasukan ning para Reksa Buta. Sing bagian sisih kene iki tak jak kabeh. Kong. Kepiye? Iki dina pecat nyawamu saka ragamu. Aja sumbar aja. Rumangsa digdaya kok. Ngarepmu ana buta tirta geni. Iki buta rambut geni. Iki buta prajurit. Iki buta. Buta apa iki? Buta ndiluk mengingis. Buta buntut lemu, buta jambul. Iki ngono kabeh ing pasukan ing Narapraja Reksa Buta sing duweni digdaya peh tanding sing ora iso dikira. Kong. Kepiye? Wah. Yen kuwe bakal nang ndi wae tetep bakal ora iso luput saka panguasane. Panguasaku, Kong. Buta Begal. Sik, Kang. Aku iki kan kok ngarep dhewe. Aku penasaran kepiye digdayane Bagong. Aku krungu kabar saka pating senting kupingku. Jarene sing jenenge Bagong iku digdaya. Lah mula saka iku aku duweni rasa penasaran. Iya. Aku iya di. Aku dikumpulna nang kene iki ya. Rumangsaku kepengin ngerti pawujudane bentuke sing jenenge Bambang Bagong. Ndelalah. Bareng tekan kene ngerti pawujudane bentuke rambut jaji. Weh. Apa meneh kok musuh semene akeh. Mestine musuh aku wae tatas sak tatas-tatase. Bener. Kakang Buta Begal. Weh, kepiye? Sik. Aku bagai. Yen ape merangi Bagong iki ya aku dibagi apa wae, bagi sikile, bagi wetenge, apa-apa. Aku tak pemanasan dhisik. Buta prajurit. Kepiye, Kang? Aku iki rumangsa dadi buta prajurit yang ngebekti marang Sinuwun Prabu Dalem Reksa Buta. Yen musuh bocah ngono kae ya tentune awake dhewe iki ya tetep menang. Yen nganti awake dhewe kalah bakar kewirangan. Ya. Mengkon dhisik. Kepiye, Kong? Lah mangis menake iki aku ape diapake? Wah. Kong. Aku buta-buta lemu.
mestine iki kowe nang kene iki tetep ape diapake ya tentu nape di dinggo bal-balan Pakong kepiye budak begal aja dawa-dawa aku rumangsa kepengin jajal yen kowe dikeroyok semene akeh menang aku lan sak bola kancaku apa kowe apa kowe iki lali ta budak begal aku iki Bagong salah sawijine putrane ki Lurah Semar ya tentune kabeh iku bisa tak atasi aja susumbar Kong ya mestine Kong siungku iki suwe ora nyodos wetenge bocah ya nek ngono ya siungmu bakal tak protolke weh sembrono Kong Kong buta diragni antem ono tak sawang so kadoan